Rama Brama diraja putra siswa gua mangkleng sing bakal nugel gulumu kowe Werkudara bumi goncengan adalah iki sing tak goleki kowe sing tak anteni ayo majorine Werkudara hadepana pecah diadamu lakon Werkudara saya suwe muridku kok entek siji-siji musuh Werkudara. Oh alah. Iki jebul tinemune murid-muridku ki kurang latihan. Ora tau olahraga. Senengane do turu alah. Bareng perang kalah. Aja meneh kok perang musuh Werkudara perang karo bojone dhewe-dhewe do kalah. Iki yen ora aku dhewe sing ngadepi Werkudara ora bakal rampung. Werkudara marake maju rene. Iki begawan ki lampa warna ayana. Kena gelap sayuta lakon kendang mbuh tibamu Werkudara. Pramara rek manguswa nyumbrangan Aneng margo aku
Kakangan oman iki. Ora lagi kok jebul tinemune lelakone Adi Werkudara. Musuh begane iki lampah kendang prajondang iki piye ora lakon koyo ngene iki. Sinun Mandura ku mature sareh. Wonten tetembungan lelakon menika adile dilakoni. Upami Padha Sinun Baladewa maju ngadepi pendhita menika kula wong boten wurunga lelampahan paduka tanpa benten kaliyan Kenrayi Werkudara. Umpama aku ngadepi lakuan mesti aku ndak kowe Werkudara ki mau. Lho, iki terus piye iki? Terus piye aku man? Prayoginipun Padusrana Padusraya. Sing kok arepe golek Sraya, monggo tutuhe lampah kula alon-alonan Padusraya amrih padanging lakon. Bareng Werkudara kendang kaprajondang Baladewa wedi Anoman lungani. Iki dina wis ora ana sing dadi pepalang kunggonku bakal mateni Lurah Karangkadempel Semar Badranaya. Semar aja kaget aku sing mateni dapur. Jagat wetan moyo-moyo jagat kula. Dudu soroting Surya Candra dalu balak Kartika. Tubuh menika gelare kawangan awang-awang kulitir. Nggih sang Hyang Wenang. Nalika samono wis anganti-anti dalah angantu-antu kang sidil. Kadadak swami jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha Lurah Semar Badranaya. Mangkono bumi geni banyuangin samya kurmat saning Lurah Semar Badranaya. Tan Semar pamoreng sosma Sinuksmaya winayuing asepi sinimpen teleng ing kalbu
Pambukaning warana darmen saking playap-layaping aluyo wong wilahing sekaring bawana langgeng ora suwat kang dadi pandululun kaya Ismaya kang suwaning alang-alang mitir ini padha becik suwan kita Ismaya. Nggih, yang bulun. Pangestunipun yang bulun padha wenang kalih sing rubedakake kula sowan. Sungkem bekti kula mugi kunjuk sandhap padha goyang. Ya, wis kula tampa tiba padha-padha. Paran gatine sedya dene jeneng kita sumanana kahyangan alang-alang gumitir maragi matura. Nadyanto kula menika boten matur wonten ngarsa paduka. Kula percaya paduka sampun pirsa getaning manah kula. Paduka sampun pirsa ancasing sedya kula nanging wonten tetembungan adine wong takon niku nggih kudu diwangsuli. Blaka suta blakotang terus terang.